Judulnya Nemen. Kalau anak kecil kayak mana Kak? Hah? Kalau anak kecil yang ngomong kayak mana? Nenek. Nemen. Kalau ilatnya Bugis ya gitu, nenek. Ya, Nemen. Kujune kowe ngerti tresnoku nomor siji Pena elemu benjani janji kowe tengok lereni usahaku wes ra kurang kematiku wes kobolan pas aku doang jebol ketemu kowe ning dalan kowe konangan kenjalan Yo. jauhmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia ending nanging opo urusanmu ning aku kowe ninggal dadu kurang opo lagu matamu kowe ngabuti liyane ajalokmu pira ada turutane gak usah Kayak kowe ora kuat. aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge Wasih. nanging opo alasanmu ning aku kowe luwe milih dek kowe ninggal aku ninggal aku
Ida, terima kasih sudah menemani.